Pidarung swaraning pradonga ingkang hangrangin hambabar unggaling ketawang laras moyo Nurgi Sirat Mojo temanten kalian Kusmaning Juwita Aisyah Nur Hayati kalian pun Bagus Movi Junior hal diwacara bobot timbang atau umpang pangkot Nurgi ingkang Rama hamangku ingkang putra piyambak dalah putra mantu hamangku bobot bebet ingkang putra kekalik beli sampun timbang bobotipun mugi bobot ingkang sampun timbang letumus jroning ati dadosaken tresna sejati ya sejatining tresna kejawi mekaten jejerit yang semua mugi ing temboten kados sepat ban sidi ban siladan Didikang putra piyambak dalah putra mantu ingkang mangke badhe kawonku dados putra piyambak paripurna pacara bawa timbang kalajengaken upacara tanem jeru ingkang Rama nglenggahaken ingkang putra wonten ing sasana palenggahan ingkang ateges ingkang luhur pindhane raja sedaya ratu sedalu ingkang putra kekalih lenggah wonten ing sasana rinenggung sasana Sidatama sasampun lenggah wonten ing sasana palenggahan Mergi sasampunipun pinanganten kahanan upacara tanem jeru kalajengaken kang hamenggugati badhe hamabak rawuhipun kadang pisan ingkang punika kunjuk dumateng Bapa Rediyana dalah Ibu Wiwin Widyaningsih ingkang mijil saking tlatah ngaring gang setunggal cepu monggo panjenengan kula aturi marakse basa ngabiyantara den kalih nderek asung panghormatan jumeneng sasampunipun lajeng monggo dipun tampi kanthi jawat asta Bapak Lasto dalah Ibu Rati sesalaman lajeng rinanggul tawi rinanggulan kekalinyo salajengipun dipunati lenggah wonten ing sasana palenggahan monggo-monggo kadang pisan semoga panjenengan kuwi lenggahan wonten ing sasana palenggahan ingkang sampun sumadipun tawi tengenipun wonten ingkang hamunggugati mapan sisih kiringipun wonten jumbuh kalian ruturun jeneng adicara ingkang sampun ninake dening sadaya para keluarga kalian suket kolonjono isinipun wos jenar tawi beras kuning kacampur kalian arta recehan ugi kacampur kalian suruh ingkang linintik tinangsulan lawe wenek sasampun katampi dening pinanganten kakung sinambi jumeneng pinanganten kakung hanyuntakake sadaya isinipun kacar kucur wonten panggonipun pinanganten putri dipun wadahi mawi sindur bangun tua nggih satunggaling gegambaran tumrap pinanganten kakung mbok bling tembih anggadhahi guna kelawan kaya pramila kepareng katurake sadaya kalian ingkang garwa wonten ingkang garwa sanget hagenya hanampi mugi saged gemi setitilan ngati-ngati nggih wujuding wos jeratai beras kuning punika satunggaling gegambaran mugi tebihake nya amangun madyaning bebayan agung punika sageta murah pangan wonten arta recan punika ndadosaken utawi mengku parambita beli pinanganten kekalih mugi tembe sageta murah sandak wonten ugi suruh ingkang lininting suruh ingkang ateges murupa nganti weruh nganti tekan raos sing rasa sejati ya sejatining rasa sasampun kabundele wujuding kacar bisa pramila katitipaken sawetawis dumateng Rama dalah Ibu nuwun ngesanipun Bapak Lasto dalah Ibu Rati nggih satunggaling para lambang tumrap ingkang putra kekalih biling tembe hagenya awit gesang wonten ngalam bebrayan punika hambetaken pramila saged kabundut malih kangge hanya kapiyangnya badhe mangun madyaning bebrayan agung mugi saged murah sandang murah pangan saged kangge sangu gesang awit donya ngantos dumuginipun delahan paripurna adicara kacar kucur kanthi lulus rahayu wilujeng kalih sing beda ing sabikala ingkang punika sigra kalajengaken upacara dahar buga manca warna dahar buga ingkang ateges sega manca warna usah ngalami mawarni-warni nggih wujuding sekul punar ta sekul jenar
limrah sinebat sego kuning ingkang jangkep satriya sak lawuh. Para dinutri kaliyanipun Putri Domas mengabdi kinasih pindhane Raja Sena Ratu sedaya ingkang hangaturaken sampun katapi dening pinanganten kalih wujuding sekul punar punika. Saderengipun dahar sesarengan tansah ndedonga tengsanipun Gusti kang mukawasa kanthi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Nggih tulang dinolang yakti pratondo sampun manunggaling raos dados satunggal. Nggih raos tresna sejati ya sejatining tresna. Wadene salajengipun pinanganten kakung badhe handulang mring Srat Mojo temanten putri parandene lir gumanti gumantosan Srat Mojo temanten putri badhe handulang mring pinanganten kakung nggih wujuding sekul punar ingkang jangkep saat dunia sak lawuh ana rasa asin rasa pedes kecut lan legi doble sadaya satunggaling gegambaran tura pinanganten kekalih bileng tembe hagenyo mangun madyaning bebrayan agung mangkinipun tertamtu badhe hademahi pinten-pinten maneka warna mugi saged hambrat samudayanipun kanthi lulus rahayu wilujeng kalih sing beda nir ing sambikala paripurna dahar buga manca warna sigra kalajengaken ngunjuk tirta wening. Nggih wujuding tirta wening kang miji saking Kendi Pratala ingkang sampun kasuntaken wonten wadah cangkir kalih. Pramila wonten kalinggahan punika pun abdi kinasih pindhane Raja Sena Ratu sedalu nggih pun Putri Domas tansah setya tuhu asung ngaleladi ingkang samenika hangaturaken wujuding unjukan tirtani setunggal mboko sedaya sampun katersa katampi pramila badhe kaunjuk kanthi sesarengan utawi unjuking unjukan seger tenan nadyan kawontenipun punika asret awit wontenipun jawah ananging jawah mugi dados jawah ingkang kebak ing berkah lan barokah ananging hagen ngunjuk tirta wening pinanganten kalih ugi katingal seger sanget mugi sadaya langsung pramila tumrap pinanganten kekalih mbok bling tembe hagenyo lelayaran wonten samudraning bebrayan agung mugi tansah linambaran kanthi weninging penggalih dalam meneping kalbu satemah hayu hayem-hayem mewah tentrem paripurna ijong ngunjuk tirta wening boten katon ben pinanganten kekalih muji syukur wontenipun Allah Subhanahu wa taala kanthi alhamdulillahilladzi at'amana wa sakona wa ja'ala minal muslimin. Para rawuh sabralingga wonten lasna dicara salajengipun nggih Srat Mojo temanten kalih badhe hanetepi upacara sungkeman. Sideng permanem tanana sabawa sagunging pahargyan rahina punika lamat sinaringan ungaling ketawang rujit nggih saderengipun swanten kesanipun Rama dalah ibu Srat Mojo temanten putri kepareng hanjengku lungguh ndodok wontenipun pinanganten kakung ngaturaken sembah kolbu kanthi jawat asta nurinjih Kakang Mas Movi Junior ingkang kula tresnani ngaturaken sembah kolbu kula dhumateng panjenengan Kakang Mas. Ya wong ayu Juwita Aisyah Nurhayati sing dak tresnani iya dak tampa panyung kemira ayu bebarengan sowan ana ngersane Rama dalem nyuniti pangestu ya wong ayu monggo Kakang Mas Movi Junior sumangga sesarengan kala dherekaken suwanu teng ngersanipun Rama dalah ibu nyuniti pangestu anggen kita badhe awi digesang wonten ing alam bebrayan punika. Ayo wong ayu bebarengan
Niki sampun kalanting malih Sirat Mojo temanten putri jumeneng kalanting dening pinanganten kakung. Sasampunipun punika jumeneng kekalih nyawa dening pinanganten kakung hanggen jumeneng hangungkuri pinanganten putri. Wondene tanggap ing sasmita Sirat Mojo temanten putri sigra hanglolosaken wujuding duwung tepianden ingkang dipunagem pinanganten kakung. Sasampunipun kekalih nyawa ngrucat canela kanthi kekanten asta sawadya ngersanipun Rama dalem sanging pinanganten putri langkung rumiyin nuli wonten ngersanipun Bapa Lasta dalah Ibu Rati. Repepeh hanjengku lungguh dodok bebasan amari keluyayah konjem ing Bantala pinanganten kekalih sinambi jawat asta sawawan pangandikan nuninjih Rama saga Ibu ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk wonten ing sangadaping pepada Rama saga Ibu. Iya ya ger dak tampa panyung kemira jujur wong tuwa namung bisa ndedonga nyuwun dongsanipun Gusti Kang Maha Kawasa muga-muga wae agenya madyaning bebrayan agung tansah bisa guyub rukun kadya mimingkang lagi amin tunuk tumekaning kaken-kaken lan ninen-ninen yo nggih bisa rukun kadya rukune Nabi Adam kalian Siti Hawa, bisa rukun kadya rukune Nabi Yusuf kalian Siti Zulaikha, lan bisa rukun kadya rukune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian Siti Khadijah Al-Kubra yo nggih sanget anggen kalamun di Rama saga Ibu mugi dadosaken cecimat kawula. Parandene lir gumanti pinanganten kalih keparing aras padha dhumateng Rama dalah Ibu saking pinanganten kakung lamun to katurake datan prabeda hanggen sumungkem pepadaning Rama dalah Ibu saking pinanganten putri kala wau. Niki sampun dumugi papan ugian kang tinuju nuwun ngersanipun Bapa Rediyana dalah Ibu Wiwin Widyaningsih. Nuninjih Rama saga Ibu semanten iki kalau nyuwun donga pangestu panjenengan anggen kalau badhe medang lawang awit gesang wonten ing alam bebrayan punika Rama saga Ibu. Iya ya nger dak tampa panyung kemira putraku sakloron sing dak tresnani sing dak gadang-gadang ya sing dak kudang-kudang iya dak tampa panyung kemira dak sen pangayoning Gusti Kang Murbeng dumadi ing pantarane Rina lan Ratri ya nggih. Muga-muga wae hak kunjung mangun madyaning bebrayan agung enggal-enggalan tuk talining brayat agung wujuding pratima kang bangkit bisa tata jalma yaiku wujuding momongan minangka rerengganing Bali Wisma nggih satemah duweni putra ingkang saleh salehah uga bisa dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warasa barokah sanget anggen kalamun di Rama saga Ibu. Paripurna upacara sungkeman kanthi lulus rahayu wilujeng kalis ngrubeda nir ing Sambirala. Wadene salajengipun Sirat Mojo temanten kekalih tasih jumeneng niki sangajenging sasana palenggahan wadene Sirat Mojo temanten putri hangetrepaken malih wujuding duwung tepiandel ingkang dipunagem pinanganten kakung kala wau. Ingkang punika yekti pratandha paripurna adicara sungkeman kala nuwun.